Aja turu sore kaki jenang lali keh kulane aja lali agamane wetang cae nggo tulak angin wis duwe dhewe kok isih pengen lakui wong serakah bal-balan kaose biru kelu kelan aja ditiru becik sing susila iki mau gending apa, Mak? Genah tali kotang ngono, Mak. Biyung iki ngawur. Iki mau asmarandana larase pelok irama dirangkepake. Gene wis eruh ndak tak takon. Aku ngetes sampeyan, wong tuwek kok dites. Aku gending apa wae apal kok, Nduk. Ngono ya, Mak. Kok dadak nganggo mandek. Aku arep nyuwun tanduk kok, Nduk. Mung pisan wae kurang marem atiku kok, Ngger. Padha sing kaping pindho dipasrahke sapa? Yen sing pertama mau sing sindeng Mbak Eka. Iya. Sing ping pindho arep tak suwunke berkah karo pesinden saka Kalimantan, Nduk. Sapa? Mbak Pahmiyatin. Wah, aduh men saka Kalimantan. Weh, tenang kok, Nduk. Jauh dari Kalimantan tak unduh mrene. Karben atur pripun marga kene kok, Nduk. Saya pindah ning Kalimantan. Ya ora mesti kok, Nduk. Ya sok Kalimantan, Sulawesi, Pulau Buru. Pesabane kok bangsa luar Jawa. Meh, paling cedhak iki Nusa Kambangan ngene. Ya aja. Monggo Mbak Pahmi punatur ing padha engko kali dijinglengke ya, Nduk. Mumpung ning lapangan ya, Ngger. Nggih. Monggo. Kadangira swara ketok sregep-sregep. Wah, tenang kok, Nduk. Ambak iki ya mung turan.
kok iso turan, malah ben bengi kok nduk nyangi awake dhewe iki. Telung bengi leren sewengi, telung bengi leren sewengi ngono kok ngger. Kok nganggo digangi, ayo istirahat to. Tenaga kuat ning gurung sing ora kuat, malah nganggo dileti sewengi. Iki malam terakhir tumarap awake dhewe nduk. Malam terakhir, dilongkas Ramadan, wis merongos kabeh nduk. Sing sumbar ora aneh nek Ramadan iki mung kari sisian di sing didhisikke ya nduk. Reresik diri. Reresik diri, ya reresik omah barang kuwi. Iya. Buka tabungan nek isih. Tabungan kari selawe kok dibuka. Ngeduwen-duwen. Sing gampang kari 10 kok diuntil-until. Pet gitu kan baku, anda. Iya. Mangga pelat jengangkan bu. Laran dhisik nduk anak bocah ayu Komariah. Laren mak. Heeh. Iki wis tekan desa Ndayu Talang ya nduk, Kecamatan Weru. Wewengkon ning Sukoharjo Makmur ngger. Iya mak, heeh. Alhamdulillah nduk sowan silaturahim orang kersaning simbah Pawiro Miharjo ya nduk. Wilujeng ora kesandung rubeda ya ngger. Iya yang ha'ah nempil berkahe simbah Pawiro ya mak muga-muga awake dhewe sak keluarga kaya simbah Pawiro Miharjo mau ya mak kang ginanjar panjang yuswa tutup muni momong putra wayah amin. Walah nduk Mbah Pawiro Miharjo kuwi sepuh ora mung yuswane ning uga sepuh tumus tekan sesebutan iki kok nduk. Sepuh tegese yang sepi apuh. Ngono ya, Mak. Iya. Coba ta ngatasi putra cacah limo kabeh mbangun miturut dasane ya sembodo. Bebasan bisa nyuwargakake wong tuwa. Kabeh mau ya merga dayane simbah Pawiro nggone tekun topo lara-lara napaki anak putu kok nduk. Putra Pembayun Bapak Inspektur Jenderal Dr. Andes Sutarman saiki ngasta Kapolda ning Jawa Barat nduk. Kang Rayi Pak Tekno ngasta guru SMP ana Mbluro.
Terus Ibu Hartini ditugasi ngancani Mbah Kakung ana desa. Terus Bu Haryanti lenggah ana Solo. Lan Bu Siti Harwanti lenggah ana Purwokerto. Ngasta dosen ing Universitas Jenderal Sudirman. Unsud Purwokerto ya, Yung. Kepara nyata, Nduk. Wah, dadi kabeh. Kuwi jenenge ora ilang goning kadang kinudang dadi bedang wekasane bisa rewang ya, Mak. Heeh, Nduk. Heeh. Tekuna para putra katekan Kang Jinangka. Iya, Yung, heeh. Bengi iki awake dhewe silaturahim kelawan Simbah Payura Miharja lan para putra. Ngiras pantes nyocok kangge impenku seminggu kepungkur kok, Nduk. Sampeyan ngimpi apa to, Mak? Katon jroning pengimpen ana lintang ceblok semangsang ing wit randu, Nduk. Weh. Lintang utawa rembulan iki pengawak wahyu lho, Mak. Wahyu ning Kasinopaten lan wahyu ning Kanarindran. Iya, Nduk. Ning lintange arep tak sengget nganggo genter kuwi malah munggah meneh kok, Nduk. Ora watara suwe malah ana lintang loro ceblok bareng. Sing siji kena tak tubruk, sijine tumiba ana pangkone Pak Tarman. Wah. Kuwi werdine Bapak Sutarman munggah pangkat saka bintang 1 menjadi bintang 2 ya, Yung. Ning aku ya melu ngepek ayam kok, Nduk. Bapak Irjen Sutarman tasakuran ngelenggahi jabatan Kapolda ing Jawa Barat. Aku ditimbali lumantar Pak Harno. Pak Guru, kita netepi punagine Mbah Payura Miharja kepengin nimbali awake dhewe. Oh, nadar ya, Mak. Kepara nyata. Bengi iki wis kelakon, Nduk. Pak Tarman lan Mbah Payura Miharja nimbali awake dhewe. Ngono ya, Yung. Iya. Kang mangkono bengi iki sah kang dadi punagine ing dina Minggu iki aja nganti ana jalmu tinagi kang tanpa utang ya, Nduk. Amin ya rabbal alamin. Ya mung tak aturake, Nger. Bapak Sutarman bengi iki durung kondur desa. Ibu kok durung bisa kondur ana desa. Malah iki sing makili putra pembayun. Mengkono, ingkang wis dadi dokter, Nduk. Putri ya. Kang mengkono, Nduk. Ayo padha nderek mahargya lan nderek mangayu bagya. Iya, Mak, heeh. Lan kudu ngerteni ya, Nduk, putra Bapak Tarman kuwi pembayun putri. Iya. Kuwi dadi dokter asmane Mbak Devi. Putra sing ngangka loro yaiku Mas Diki barengi pendidikan ana ing Akademi Kepolisian utawa Akpol ing Semarang, Nduk. Karo Mas Dani uga ora nderek. Iya. Aku ngerti dhewe Mas Diki lan Mas Dani ora nderek tilik desa mergo abot sekolahe. Mengkono iya. Dene Bapak Tarman iki harus menghadiri acara penting ing Cikias Bogor, Nduk. Malam ini juga dan besok pagi memimpin rapat pengamanan dalam bulan Ramadan kok, Nger. Ya kaya ngono iki tugas kepolisian, Mak. Bareng tak pikir pancen wiwit dayi lare nganti wisut mati kabeh mbutuhke polisi. Tenang kok, Nduk. Dasari polisi malah meleki ngungkuli dalang kok, Nger. Kok iso, wiwit pagi nganti pagi meneh sasat ora tau lan sabat ngladeni masyarakat kok, Nduk. Iya. Mula lumantar putra putrine iki Pak Tarman mohon pamit tidak bisa pulang kampung. Bersilaturahim dengan warga Dayu karena mendadak ada rapat penting dengan presiden di Puri Cikeas Bogor kok, Nduk. Iya. Upamane ora bareng itu tugas negara ngono kundur ya, Mak. Jelas mesti kundur. Simbah Payura Miharja sing kepengin wayangan wiwit taun 2007 kepungkur kok, Nduk. Wiwit taun 2007. Kelakon bengi iki ya, Nger. Dilalah Pak Tarman barengi ana tugas sing ora bisa ditinggal. Iya.
Sing penting niati Mbah Pawiro wis kasempatan. Ujube Bapak Kapolda Jawa Barat uga wis kasempatan sebab mitur dawuh Mbah Pawiro ngendika menawa nadar pertama kuwi saka Pak Tarman matur karo Simbah Kakung sok yen pangkate mundhak wayangan nimbali Ki Anom Surata. Mengkono iya. Moga-moga oke wong nadar wayangan ya mak dadi awake dhewe iki urip. Kok malah terus jagake kaya api-api ta nduk kowe iki. Kowe iki wis kondang limbuk larang kok nduk. Sapa? Aku iki krungu dhewe ah aja ndang kae-kae kelarangan. Ing ngatasé nglimbuk nyangik mongko piranti ora sithik kok dianggep larang mbok coba yung dipenggalih. Upam panjenengan iki nimbali penyanyi saka Jakarta. Upamane Bang Haji Roma Irama ditimbali. Kuwi wonge wong pira wis pirang atus yuta nyambut gawene pirang jam. Bareng saiki wayang. Wayang gamelan komplit. Sakyagane iki 45 mongko wong kabeh. Nyambut gawene minimal 7 jam linggih. Sawengi muput lho coba diimbangke kok ngendika yen larang kabeh mung ana wae itune kok mak. Iya nduk, iya iki mung kanggo gegujengan kok, guguyon. Iya. Nyatane kowe ngerti dhewe nduk, Pak Tarman ora kundur. Makili para putrane putri sing pembayun. Sebagai prajurit Pak Tarman wajib mendahulukan tugas daripada kepentingan keluarga kok, Mak. Bener. Dasare piyayi disiplin kok, Nduk. Pak Tarman, iya. Tugas negara wajib didahulukan. Ngono ya, Yung. Heeh. Wiwit saka awal sebagai pastab lantas Polres Bandung. Terus Kapolsek Dayuh Polres Bandung. Kasat Lantas Polres Sumedang dan Kitar Akpol, terus Kapolsek Kebon Jeruk, Kapolsek Penjaringan Polda Metro Jaya. Wah, yang ngono wit saka ngisor, iya. Dadi Pak Tarman Irjen ki ora karbitan wit saka Kapolsek. Iya, saiki wis pol. Iya. Lan isih akeh nduk jabatan liyane kaya to. Klebu Kapolres Bekasi. Wis tau dadi ajudan Presiden RI. Terus Kapoltabes Palembang. Dirisense dan Kriminal Polda Jawa Timur. Terus ngasto dadi Kapolwiltabes Surabaya. Ngasto Kapolda ing Kepulauan Riau. Terus Kas Pala Polri. Lan saiki ngasto Kapolda ing Jawa Barat. Merangkak dari bawah. Tetekan-tetekan nyatani tekan ya mak. Amin. Bapak Sutarman tidak pernah sekalipun absen. Iya. Untuk meninggalkan tugas itu tidak pernah. Yang dinis orang tahu ditinggal. Ayo kulino disiplin kok mak. Maksa beda karo wong sing ngenteng ki tugas ya yung. Iya. Sapa sing nyono yonduk dini putra Mbah Pawiro. Asal saka Dayu. Sing jaman biyen iki dalane urung kaya ngono kuwi, nduk isih jeblok. Ngono haa. Pak Tarman kuwi jaman timure nduk kuwi arep tindak sekolahnya Sukoharjo nglakon mikul pit lho nduk. Saka jebloke kuwi. Ngono ya yo. Yang ngono bener ya mak, disiplin itu terjadi karena dibiasakan bukan karena dipaksakan. Kepara nyokong duk. Dikulina ake, isih diatur nganggu tim skedul barang yoyung. Kepara nyokong duk. Dijadwalan ditulis oleh papan tulis, isih dibantu alarm ngegugah-gugah. Oh iki jam telu bengi wancine tahajud, gak usah dikomando alarm. Sing wis di-stel muni jam telu otomatis muni dhewe nggih. Iya. Mak, apa? Aku ya arep niru Pak Tarman kok, Mak. Gawe jadwal kegiatan ana papan tulis.
bener nggih ana. Pak Tanaman ki wis wani barakan karo aku kok, Nduk. Ning tak kan iki mawang arep wis cilik ki wis kulino disiplin. Ngono ya, Yung. Nalika cilik tak kira ya ora adoh karo jaman cilikanku kok, Nduk. Yen pas padang bulan doh gobak karo kancane sing sebabak. Sampean biyen ya ngalami gobak, Yung. Iya. Bener, Nduk. Pada jaman timure Pak Tarman, Nduk. Wah, wayah bengi padang bulan. Gede cilik nem to doh metu ana latar. Dolanan warna-warna kok, Nduk. Kaya to ana sing dilian, gobak sodor. Terus dolanan sarsur kulonan. Ula-ula ganti. Jamuran. Terus uri-uri anjang-anjang widodari. Terus soyang. Cublak-cublak suweng. Wiyen bengi padang wulan. Iya. Lah yen awan. Yen awan dolanan benthik, Nduk. Benthik adu gambar golek gangsir. Memet wader nyangkali, Nduk. Wah. Kuwi jaman timure. Cilik aku ya ngono. Cah saiki kegiatane nonton TV karo mijeti HP kok, Mak. Beda karo sampean biyen. Nut jaman kelakone kok, Nduk. Jaman aku cilik biyen ya wis ana TV ning hitam putih. Tur nganggo aki. Nek pas aki ni streamer to sudah ya tipe ya nggak mudeng ngono kae, Nduk. Iya nganggo aki. Jaman aku cilik anane ya mung stasiun TVRI kuwi kok, Nduk. Beda karo saiki ya, Mak. Stasiun televisi swasta menjamur. Mula cah cilik-cilik ora gobak mergo pilih nonton animasi. Iya. Ning ya kuwi, Nduk, wong tuwa ya kudu waspada lan telaten mendampingi karo anake ya, Ngger. Mergo televisi saiki kuwi ngalahke nabi kok, Nduk. Iya ta? Gosek. Kok malah ngalahke nabi piye? Hadis nabi kuwi saiki wis arang diperduli kok, Nduk. Arang sing peduli mlebu kuping tengen bablas metu kuping kiwa. Ngono iya. Beda karo TV, Nduk. Beda karo TV, kepara nyata. Bengi iki tayang terus esuk-esuk iki wis sudah menduplikasi niru tayangan sing ditonton mau. Wah ning ya tenan kok, Mak, pancen pengaruhi gede televisi kuwi. Malah saiki akeh nom-noman sing kecanduan narkoba. Doh nyabu pesta miras ya mergo informasi saka televisi mau. Nggone dhewe iki ya ana lho, Yung. Cah sekolah doh nggawa omben sing wedok doh ora kotangan. Sik. Ngono kuwi gurune apa ya mung meneng wae ta, Nduk? Lah ora meneng iki ngopo? Yen ora nggawa toples iwidang ya ngelak tenan kok, Mak. Lah iya lah sing ora kotangan kuwi sekolah ngendi? Taman kanak-kanak. Iki was deg-degan aku, Nduk. Semprul iki. Oleh ku ngrungokke tenan kok jebul cah TK. Iya. Ki guyon kok, Mak. Ora kena mutung ke sarung. Sekali tempo ya kudu nganggo intermiso ngono ya, Nduk. Ya mung gandeng ora suwe meneh, Nger. Ora suwe meneh wis teko sasi poso ta wulan Ramadan, wulan suci. Iya, Yung. Dihimbau kepada semua umat dan warga masyarakat untuk menjaga persatuan dan kesatuan. Iya. Ora lali menghormati wulan suci. Warung makan ya kudu tertutup, udut ya ora ngegleh sak nggon-nggon pinggir dalan. Bener, Nduk. Dari aparat kepolisian juga mengajak semua warga untuk tetap menjaga ketenangan dengan tidak membunyikan petasan ya, Nduk. Masyarakat dilarang mengganggu ketenangan, terutama dilarang keras membunyikan, membuat dan atau menjual petasan. Iya, Yung, heeh. Margo ledakan petasan mau suarane ganggu lingkungan kok, Mak. Ganggu ketenangan umat muslim kang lagi menunaikan ibadah puasa, sholat fardu, taraweh, tadarus, dikir, lan ibadah liyane, Yung.
upamane para warga Lalatan Dayu, Seraten, Tegalsari, Ganggang, Tawang, lan sekitarnya agar tetap menciptakan suasana tenang dan kondusif yondo, jaga ukuah dalam menyambut datangnya bulan suci Ramadan, Ger. Iya. Selamat berpuasa bagi yang menjalankan yondo. Amin ya rabbal alamin. Inggih dumateng warga masyarakat ing kesempatan inggil kala wau. So warga sanesipun ing pundi kemawon demi menghormati bulan suci nanti, demi menjaga ketenangan dan kekhusyukan umat Islam yang sedang menjalankan ibadah puasa, tarawih, dzikir lan tadarus, monggo dipun jagi ukhuwah Islamiyah dengan tidak membuat, menjual dan membunyikan petasan. Iya, Nduk. Semonoga murih dana rasa kang digelar dening Simbah Pawiro Mirjo ing Dayu, sineng kuyung putra Bapak Sutarman lan Ibu Weli, Nduk, uga putra wayah liyane Trah Pawiro Miharjan ing ratri iki kepareng ngregeng lan gayeng satemah gawe seneng yo, Ngger. Amin ya rabbal alamin. Ayo mak ngaturake lagon kagem panglipur. Heeh. Nancake prakadang waranggana yo, Nduk. Iya. Iki ana nawala pirang-pirang tuwi beng pangkon ngersake lelagon kepara nyata. Iki ana cangkepan dipari marang awake dhewe, Nduk. Kang ngripta sapa? Pangripta Bapak Mulyadiman. Oh iya. Iki dandang gula, Nduk. Dandang gula. Nganggo sandi asma iki wangune. Ya moga-moga mengkono. Katur Ibu Cangik ing sadulur ngrematan, kula caos racikan dandang gendhis kados katur kasarat A ugi B. Menawi keparang kula badhe caos bawa kasebat anapa B kula namung nderek dawuh. Oh inggih. Monggo-monggo kula triwanci. Kamas Mulyadiman badhe paring pasumbang bawa. Monggo mataraman metuk dataripun Pak Mulyadiman Purkadang, monggo. Monggo Pak Mulyadiman keparang rawuh panggung mriki, Pak. Tualo Wedhus jeneng rawuh Bapak Mulyadiman. Nggih, sugeng ngaturaken sugeng. Inggih, Anom Surata. Mboten nek sugeng kula mboten purun nek sugeng kula mboten purun. Kula ngaturaken wilujeng. Wilujeng. Nah, nggih. Matur nuwun sanget. Inggih, rawuh panjenengan mesti damel gara-gara. Lho. Oh, seminten-minten ewu namung kepengin mirsani panjenengan kok. Oh, badhe mirsani rai kula. Krungu suarane wis kangen aja meneh kepethuk piyayine lah. Amin, amin, Mbah. Amin. Mugi-mugi kanthi pamujiyan tiyang kathah. Inggih. Panjenengan awet nom. Amin. Putra wayah saged momong sak lajengipun. Amin ya rabbal alamin. Panjenenganipun sedya saged kasembadan. Alhamdulillah, amin insyaallah, Mbah. Inggih. Kula matur nuwun sanget dipun paringi wekdal. Inggih. Perlu ngaturaken unek-unek kula kapan kepira kepethuk Bapak Anom Surata arep nyumbang ura-ura. Wah, alhamdulillah. Sembah nuwun. Kasebatan. Inggih, amin. Nggih, nah, kleben nadar kula kok. Oh, ngeten. Kok butuh wayangan piyambak? Ngeten. Pinah nggih, piyai bagus iki kaya ngapa to ya rasane ngeten. Jan. Kaya iris bagus e, nggih. Matur nuwun lajenge mawon. Inggih, monggo. Slendro patetipun monggo. Slendro sanga nggih kesang merdi andhap larasipun. Menika ngantos damel inspirasi manah kula. Oh, ngeten. Asma panjenengan kula damel dandang kula. Alhamdulillah sembah. Anom Surata juru dakwahnya anenipun. Sandi asmanipun. Oh, inggih. Mangga. Monggo.
nano akibate moral kurang becik nyata iku sumbering masalah moral ra becik sumber masalah leres ora cilik nanging gede ngantos terayu lah nek perlu nggih melok ke susu muluk saya ilang jatining diri wong yen wis ketutupan kepenginan padatan lali harga diri nggih uripe waninesto rahang rewes hukum luput ya mangsa luput ta ora ngres hukum sing penting entuk duit ora mudeng pancasila taka kukut ora nate ngamal becik nganti mati ora tak ngapal becik ya nduk iya ora patut nulat aja dicontoh kaya ngono kuwi niru sing apik akeh nggih niru sing elek aja nggih aja mleh menika wong korupsi ora perlu ditiru wong nggih zaman iki keh tindak korupsi wah pirang-pirang triliun di negara boros nggih urip nestro grogoti negara rangelingi mring bangsane bangsane nandang negarane sego utang malah gregoti negara lah nggih to jan bangsa tenang nggih elok tenan kebangetan tenan urip nuruti nafsu dipercaya malah ngapusi tindel dong tadi kepala-kepala apa-apa kok malah dong ngapusi lah gitu tegel-tegelnya itu maling di rakyat pun ben brodol lusus ini mbak oh yang akhirat terasa melayu enggak pun pun ngerokok gang loro akeh kang dikunjoro krono haji mumpung tak ada mumpung tadi ku enggak terus ini mumpungnya apa ini mumpung digaya-gaya becek saya sani pun ini waktu ini mumpung digaya elek enggak pun soalnya moralnya sudah jelek pun bintang mudar mau nggih mbah wontene akeh sing nekat lha kuwi han nambahi panandange rakyat cilik hukum adil ing kerat tepuk tangan Bapak kagem simbah bucange nggih wonten kiratno pun mboten wonten pembelaan oh saya pun buat nonton rekayasa pun kabeh kudu ngaku dhewe-dhewe bisa kaya sakniki neng kira rasa melayu mboten saged pun sekecil apapun dipertanggungjawabkan neng ngarepe Gusti sudah niku tangane mun di dhewe sikile mun di dhewe dadi ping neraka nggih bucange nggih dadi inti ping neraka jahanam matur nuwun wonten lepas kula nyuwun pangapunten nggih sami-sami mbah waduh terima kasih jan semangatnya makantar-kantar iya sepeke meropoke kuwi nduk nggih Inggih sembah nuwun. Wah. Ki mau ngelimbuk cangik wis diparingi. Cangkepan dandang gula iki engko nggon gara-gara ya diparingi meneh. Iya, wah. Pancen Mbah Mulya Diman iki biayi seniman tenan. Sepuh ning umure ning semangate patut ditiru, Nduk. Amin. Ilir-ilir tandure. Wow.
Jawa sumilir kang ijo nerwakan Simbah Mulya Diman dandang kula tak terus kelir-lir ya nduk. Iya yang haah. Iki ana panunggalane nggir. Penggemar saking grup Ojek Lestari Demak. Mugi keparenga kula badhe atur langgam Taman Sari kalian dadi ati. Dene tembang menika katur dumateng pepunden kula Eyang Sena. Wilujeng midhangetaken grup Ojek awit asmanipun Bapak Sudarsono. Monggo Pak Dar, monggo harus meriki kocok siwanci Pak Dar. Bapak-bapak Darsono tindak meriki kulo entosi. Pak Darsono badhe bawa monggo meriki kulo rencangi Pak Sudarsono. Wis rawuh, Nduk. Iya, wis rawuh. Pangarsane grup Ojek Lestari Demak. Enjih, saderengipun sugeng dalu bapa. Moh nek sugeng wilujeng. Oh, wilujeng dalu. Kepleset ngian. Mboten menapa. Enjih, sewantene jan Raden Werkudara ya, Nduk. Iya. Menika nglanjutaken rumiyin keng bapa pun timbali Kaji Anwar kula nggih kepareng bawa menika. Oh nggih leres nggih nggih wonten Demak nggih. Nggih namung sakderengipun pamunten bapa. Inggih. Awit cara badan kula mboten patos fit. Oh wiwit Selasa ngantos menika dereng istirahat menika. Oh ngojek terus nggih. Mboten. Selasa ngantos Kamis menika wonten LPMP menika damel napa menika program pembelajaran basa Jawi wonten. Weh lha iki. Ki pelestari budaya Jawa. Nggih. Matur sembah nuwun Pak Darsono. Nggih, lajeng kemisipun nika piye menika ra ketang terbangan menika wonten Wilujeng Sari. Nggih, nggih, nggih. Amin, amin, amin. Inggih mangke rak enggal saras menawi mireng gamelan Pak Darsono. Nggih, pengestunipun. Pun ampun kewantos. Mirsani Mbak Rosiati pun padha kalih. Pun diparingi PPO. Nggih, pelok kemawon pelok 6. Pelok 6, Ca. Nino, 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 nino. Monggo Pak Dara. Kumlaringkang sekar sekar ngambar Sari
Memet Prono Satuhu pun ngatur bawani pun lajeng langgami pun punasta piyambaki Pak Darsono. Inggih. Mangga. Kula ketang mangke dipun napa menika dipun tuntuni nek usah umpami kirang pasipun mekaten. Wah, piye kok jangle andap asor ora jamak ya nduk. Monggo jan ya suwikan. Inggih. Monggo Kang Mas punatur langgami pun. Nadyan lagi ketempen aku ketemu Nimas uwes pulih kembangkan ilang kepanggih matian cacat bergas sak kabeh ya nduk. Suwanten ya hebat ora kok jeneng alam iki pancen kasunyatan. Nggih. Kula matur kalau panci nembe dereng boten fit menika panci. Lah iya.
swasana rada gerah wi kaya nek waras ndah kaya ngapa ya Nduk? Nggih ora ketang namung derek terbangan wonten Demak menika, terbang Cirebonan ya. Wah, kula derek bingah menika menan nggih. Muri-muri dateng seni tradisi kok, Pak Dar nggih. Nggih. Ingi sakit menawi menjenengan piyambak. Anak kula Bayung nggih perlu kok niku wau. Arep mangkat pun sutik sik. Iya. Nggih menika ngaten kemawon mangke mbok pilih gara-gara kemawon dipun lajengaken malih. Inggih Kang Setunggal mangke dadi ati wonten gara-gara nggih Pak Dar. Nggih, alhamdulillah. Matur sembah nuwun, sembah nuwun. Matur nuwun nggih. Inggih, wilujeng lelenggahan, wilujeng mirsani nggih Mas Dar. Nggih. Nduk, apa, Mak? Ana panunggalane. Saking kula PBW paguyuban bangun warga Sukoharjo. Dipun keparengaken kula ajeng nyumbang bawa dandang gendis karanganipun Bapak Sutar Purnawirawan TNI Angkatan Darat. Matur nuwun. Saking sekretaris PBW awit asmanipun Bapak Orohim. Bujangi insyaallah ulang tahun PBW dalam ajeng nimbali bujangi kirang langkung bulan Maret 2011. Muga-muga si urip ya, Nduk. Amin. Paringi wilujeng nggih. Alhamdulillah. Janji ki utang kok, Nduk. Nggih. Monggo Pak Rohim tindak mriki, Pak. Metaraman monggo, Cah. Wilujeng dalu Mas Rokim. Wilujeng dalu Bu Cange. Inggih alhamdulillah keparang rawuh berkahi mriki Mas Rokim. Nggih. Nderek ajar-ajar dandang gula. Wah, monggo, monggo, monggo. Pelok 6 mawon, Pak. Pelok 6. Wah, kabeh ngerti laras. Sukoharjo gedung seni kok, Mak. Gedung kabudayan. Urung hargono nek nyumbang lagu. Wah. Wis gundul-gundul pacul. Mbahmu. Monggo Mas, pun aturaken. Negeri kita nalika ing ngene iki apik neh iki dan tenan kaya Jan Sukarjo iki jan mbuh ta. Nggih. Cinangkeram mring bangsa Walanda jumbuh karo sasi ning Agustus. Iya. Monggo weto hantarane triyato seket tahun 350. Nggih. Bangsa kita nandang prihatin dumadan pasih Jepang telu setengah tahun. Telu setengah tahun. Nggih. Kita kanggo piranti perang ing wusana sagung denya ngutus damai kita tetep merdeka. Tepuk tangan Bapak Ibu kang Demas Roken. Yang keparang setunggal melih Pak. Oh monggo, monggo, monggo. P3 nggih kenging ngoni sedalu kok Mas. Pun.
ampun ku watos mumpung sowan mriki ora usah diwanceni nggih to Mas. Nggih. Pun niki pongkoe monggo sing ngumbar kelegan monggo. Monggo. Tumapake kamardikan kuwi mujudake kerukunan bangsa runtuh terukun wiwite ngeningake kang luhur wah-wahan nikahanan nguni yo podo ngelingono pandulunya iku cancut hambangun negara silaturahmi yang agung es treni laku sampurna nyata sembah nuwun ganteng iki mau surasane becik margo iki dipengeti hari proklamasi Mas Rokim. Menika badhe dawuhaken lagon perjuangan Mas Rokim. Nggih, Abri Manunggal, Bu. Oh nggih, menika mangke komplit mesipun. Monggo pun aturaken para kadang lagu-lagu perjuangan rumiyin. Monggo. Sing gegap gemita ya, Nduk. Aja tanggung-tanggung oleh padha nyekar. Sing semangat. Amin. Monggo. Merdeka! Alhamdulillah, Dek. Iki
Mbah Pawiro so Pak Tanaman Donoro so tenan yongger. Nah, jan iki nindal awak dhewe ya temonjo sak lapangan kukut kabeh padha rawuh. Iya. Kabeh padha paring pasumbang ya saka legel gawe penggalih ya Nduk. Amin. Wis ta percaya oleh Donoroso iki lillahi ta'ala percaya Nduk ora lokak malah kebak kok ngger. Ora utah malah utuh. Wong sedekah ki ora limpah malah saya bakoh kok ngger. Amin ya rabbal alamin. Yen pancen akeh naula kang tak tampa Nduk ning didum ya ngger ku nggon gara-gara genti. Marga iki lakune sing adoh lakon isih dawa. Iya mak heeh. Monggo nggon gara-gara sing ngumbar jagate amba nggone. Iya. Ing Mekasan iki Nduk iki nuruti pemundhut bucange kula nyuwun dipun paringana sinom parijata kagem Mbah Pawiro sak putra wayah saking putra Sunti Walikukun Balak Cawas Klaten. Oh iya. Sinom parijata Nduk, sinom parijata. Iki kersane Mbah Pawiro putune ya anakku si Bayu ditawi nderek. Namung nyuwun pangapunten anak kula Bayu nembe flu wong pirang-pirang bengi nggih dereng istirahat. Kek sesuk Bayu ki arep mayang dhewe ning Pekalongan, Nduk. Sampeyan melu gak? Aku tidur di rumah. Menikmati hawa malam ning kebon kana, Nduk. Iya. Ben Bayu ben mangkat dhewe karo sak balane. Iya. Bolo-bolo dupak bendo mangkat yang Pekalongan kabeh aku terima tidur di rumah. Iya. Wis kari ngeloni guling neng omah. Iya. Sesuk mengkari apa? Pancen kacaku kadir saiki wis. Wis gelem ora kemih karo kadir tok kae. Dit nun jangan kaya perbawa kadir kan greget sawet kok dir nun jupuk nepek lah kok jukuk lepek lah jupuk kuping bosok kok terengginas nun angritil puluh rampung paten nih si ibu cahi panjen ngirit puluh satenan kok puluh rampung dipejahi. Sinom parijata ngger, sinom parijata ngresake swarane sapa? Presiden saka Papua. Wah. Papua ana-ana we piye to? Wis cekake bengi iki komplit kok, Nduk. Papua ana, Kalimantan, Sulawesi, Borneo. Iya. Saiki sinene juga pesawat dhewe kok, Nduk, capung. Iya. Capung apa caping? Mangga Mbak Pamiatin penaturaken iki Papua genti juragane Koteka ya iki Nduk. Iya. Piyayi Papua kang genti karo Pahmi mlethek kabeh Kotekane. Tok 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 tok. Sabar nyawang Pahmi. Iya Nduk. Sing kakung haji, sing putri sregep ngaji, pancen ya ngono. Sahadat ten loro ing warnane ngucap sahadat tau lan sahadat rasule. Sholat lima waktu iku yakti tadi laku bener emang kono.
bayar yakat ing bandane mring asnafe aja nglimpe aja nglimpe yo wajib poso tumrap lanang wadon badane dadi sehat imange tambah tanggung Oh.